Oh, apa. Lah kok ana momennya ngene spesi tahun piro? 2011. Regane piro regane? 6,5. Oh iya, oke, siap. Oh. Oh, kuwi Bu Guru lah ya, apike ngene. Ya. Iki sing ready. Token nipis. Satria off 1 kali 6 juta. Iki 3.800.000, 2011 pajak off. Iki 6.800.000 tahun 99. Rapat tur Mbak Jepol juga. Tahun pira Mas? Kok nggo tangan muni? 5 juta. Lho, 5 juta nego. RKW Mas, RKW. TRS yo. TRS 91. Oh iya. Oh iya. Wah. Anyar. Beh, Ada semua. Loh. BKB, buku servis. 2024 bulan piro lho iki lho? Bulan 8 Mas. Bulan 8. Buku servisnya JP 7 Walah. tak ibu dhewe. Regane lur. 18 Mas. 18 nego yo. Iya, mek 18 nego, mek susuk. Tahun piro? 2014. Mati pajak pisan. Pisan. Ya regane piro? 6 juta susuk. 6 juta susuk. Oke. Satria 2014 6 juta iki lur, susuk. 2011 lur, morning. Peleke loro. Peleke loro ora mbok iklanno kene iki lek. Ora mbok iklanno lho. Peleke 2 iji, bonus pelek 2 iji, 7.700.000 nego pajak anyar gris. Mbok dol pira iki le? 4 juta susuk. Susuk pira? Susuk ade. Susuk aki. Tahun pira iki? 2011 4 euro. 2011 Doro mati pajak ya. Wah. Montor kuno Grand 99. Montor kuno Grand 99 6.500.000. Nego kondisi mulus. Restorasi. Oh. Wes mening cah, piro iki lur? 5 juta susuk ya. Surat-surat BPKB only. Iya, nah wis. Weleh. Lah bojo apike tak weno nek dijaluk. Iya. Oke. Wah, iya oke. Sebelum ini tahun 99 Mas. Impresa yo. Impresa 99 pajak urip Mas. Restorasi nan ulang tapi motornya ngene Mas. Regane? 6,5 mek susuk tak dilemen Mas. Oke, siap. Walah L2 super. Tahunnya 83. Kondisi yo hampir super. Hampir super. Muninge ngene. Pajak hidup. Pajak anyar ya yo. Anyar. Pajak anyar. Lho ngene aneh nang JHP ngene. Restorasi tapi apik. Terus mambu bulak. Ya, engko dunek neh, sia. Lho, tangkine utuh. Oh, enggak ada yang bocor. Gak ono sing bocor. Keren. Regane 8 jutae, 8 juta. Unek oleh. Wah. Yes, tukang unekno. Weh, mesinnya halus ra majat. Tuh, lampu-lampu nyala, pajak baru, plat baru. Harga 8 juta aja L2 Super. 8 juta aja bosku. Jos kondisi top.